Zaman berjuang duh kelingan anak lanang. Oh enak zaman biyen ngono kuwi. Radione asline enak ngono kuwi. Motor kok rewel wae lah. Opo iki? Oh nih. Halah. Kok ngene rasane. Ngrumati montor iki kok ngrumati wong wedok. Angel, tenan angel tenan. Nek di duit gampang, nek ora di duit ngono kuwi lho. Halah, nek di duit iso dendekke nek ora di duit. Waduh ae ngono kae ngrumati wong wedok. Angel. So. Popone iki. Iki reso weleki ngene kok iso. Iso. Welekku buat pasem welekku patang dino 100 ngene iki. Bajine ra umum. Lek opo model iki? Yo iso. Ayo lo, iso lo. Ora iso iki. Ini motor pahit bejo. Los. Mantap. Mau ra iso ya. Kopi nang. Kopi buruan. Pas sama siji. Alhamdulillah. Kopi siji. Kurane beli sih. Masuk ini. Kopi. Susu ini kopi kan iso pikirannya jernih, iso mikir tekan ndi ngono kan. Iso masa depan iso ketok nang kopi ini. Nah, kopi ini ya kurang. Masuk. Ngopi sih. Enak mesti. Seger. Susu enaknya ngopi. Era ngopi pikiran iki lah. Jenuh, reso piknik. Pikiran reso piknik lah daya. Begini yo, kopi ini diudut. Oh, enak. Bisa ya? Kurang lagi ambil gula kurang lagi enak manis masih sing ngombe koyo aku kan pahit aku awan pahit wong jadi nomor wedhus ya pahit so ya ngopi lah ngopi kurang ngopi mantap. Keserotan kadung enake ngene iki ngopi seret langsung nolak ning kene wah rasane kurang mantap pokoknya. Ya ini enake apa ora ngopi susu nih kene aku dudut tok ning bin ora dudut iki masa depan kurang cerah buram nek dudut kan wah enak dudut sih tuh
Enak kopi ini putih. Kok nyelak gini kok kopi apa ini? Kita nemu enak-enak gue kok. Nyelak gini ya. Guru-guru dirokokin. Keren. Sesuk ngopi, lihat pemandangan sekitar rumah yang sederhana dan dipandang lebih indah dari kota-kota. Ngono kuwi enak ya. Desa ki enak sih. Nongkrong dhewean. Enak bengi ya karo kanca-kanca, kumpul bareng, jagongan, ngono. Ini kan jurung jam 8. Jam 8 kok boh. Lek manu bos pausian WA apa ora? Nak WA kan ngaret bos, ngangkat ngaret nek ora ya ora. Masih wingi tak kan. Tak ngareti untuk telung sak marem to nek ngaret. Dewi telung dino kuat iki, bos. Urip yo ora usah gawe sepaneng. Urip iki dijalani dengan tenang, santai. Ngono kuwi. Wong kabeh iki ana sing ngatur. Urip kabeh ana sing ngatur. Kaya aku ngene iki udut ngene iki to. Jare udut iki membunuh, tapi ana sing ngatur wong sing kabeh sing iki kuwasa. Kene mung jalani, urip iki jalani. Wis takdire aku itu takdirke kok ngene iki yo. Jalani dengan bersyukur ngono kuwi. Urip ngono kuwi. Oh, kabeh iki usaha. Usaha iki sithik-sithik iso dadi akeh ngono lho. Berakit-rakit dahulu, bersenang kemudian ngono. Ora ana aja kok langsung sugih dadak ora ana. Kaya apa? Sugih dadak mi kae kaya Sarimi kae. Sugih dadak. Sarimi kan mie instan wah. Mie instan gambare ketok. Wah, apik ana ndoke ana ayame. Ngono kuwi. Terus mbok gawe ngono ndak ana ndoke ana ayame. Ora ana omong ana bumbu ambek biomene kuwi. Kuwi wis jeneng instan ngono kuwi. Meneh ning langsung. Mimpi apa le iki kowe iki. Ngono ya bersyukur, urip iki bersyukur. Aja ora bersyukur, urip kudu kabeh kudu bersyukur. Ora bersyukur ya ora mabu, ora mabu. Urip bersyukur. Intine bersyukur. Kabeh iki ana sing ngatur, kuwasa iki ora bakal apa ngelek aturane dhewe ora bakal. Kabeh iki ujian sing dikanggo dhewe dilakoni. Nek dhewe dilakoni kanggo ujian kuwi kok kuat, engko dhewe lulus di dalam arti ki yo iso mencapai cita-cita ngono. Urip iki ya gampang, ndak usah dipikir jeru-jeru. Utekmu ngono lagi jeru nek ora mampu. Utek iki santai. Cilik kemaki ngono. Ana urung sarapan ini iki. Meleh nih, peteng meleh ngene ya. Mau njero ora ana iwak, ana sego tok. Gong liwet dibengi jutoh e. Piye? Boleh iwak ning ndi? Mancing apa piye ya? Mancing ning kono iki ndak jane iwak apa piye? Mancing ah. Poti untuk iwak akeh. Sarapan masuk. Cacing. Sarapan iwak. Sarapan iwak kan iwak tak pangan. Kan ukuran adil. Urip iki adil. Cacing, dua cacing. Cacing.
Jadi cacing lah. Mana cacing? Kurang cacingnya. Aku ngerti cacing mesti ngumpet-ngumpet. Aku ngerti ngumpet di ceng. Nah, ada itu loh. Di sarapan. Ayo, kowe iso ngurup di mancing. Sip. Langsung. Pak lagi wangi. Oh, ya mau kawan. Yo, rangan Pak. Yo. Wah, pakai sih Pak. Ngarem. Pak mesti akeh gini. Yo ta. Wah, akeh Pak. Mancing ini sih. Wah, kan ini enak gitu. Pak yo, pangan yo. Ger. Ngelemen babute. Engko gelem kudune ceng ya. Engko ana ceng. Ngomong iwake. Ngomong aku enak ngono wae. Engko ben iwake ben mangan kowe ya. Nek iwake mangan kowe kan gantian iwake tak pangan lho. Soalnya kan adil ngene. Dendam-dendaman masuk ngene kan. Masuk iwake. Ser. Mulah-mulah iki yo. Ora gelem mangan iki piye. Pangan lah. Nak iki. Pangan no. Ini pakane spesial iki, marem iki. Yo mangan yo. Orane Pak, gelas iki. Dinteni. Pakani ramangan. Enak mangan apa to, Pak? Ngene iki konten kowe suwe ora dipangan-pangan iki pakanku. Lu cacing ngleke sak ngene sak pore kok. Lho, iki apa iki? Oh, iki mesti wader iki, kalau wader ini iki senengane ganggu wae wader iki. Lebih dipangan kutuk. Bagi-bagi, aja pangan kowe totoli ilang ku pakanku. Udut ya. Ngenteni udut. Kan udut kan masane cerah. Udut ki enak. Jadi udut ki iso marai fresh ning pikiran. Ayo, Ceng. Gudul lho, Ceng. Kowe meneng wae paling kok, Ceng. Gudul. Iwake gudone wae, gudone wae.
Kok dipangan-pangan ngono. Gudo. Aku enak ngono lho. Ben dipangan anu iwake. Iwake diragem mangan kowe meneng wae kok, Ceng. Golek apa, Jo? Kowe iki lha apa ning kono? Aku ki golek iwak kok malah diganggu ngono iki lho. Ning kene kira ana iwak, ana gijing, kene jegur mbek aku. Tenan pura? Tenan. Aku teng mau golek iwak entuk-entuk ki lho. Yo ngrana iwak, sok kon golek iwak. Bijinge akeh. Akeh. Loh, mangkat. Dalan kene yo. Masuk iki. Ngene lho, tengah. Wah, terus we. Iya, we. Ora entuk. Ono lho. Ji. Anjing aku tek ngono rek entuk kok. Kamu kan mau dituk. Sarapan ngono masuk iki. Titili. Yo. Kalau semua kan. Tidak. Bocor-bocor ke. Mayan iki gimana loro? Mel aku yo mulai yo. Masak ning nggon aku. Aku kok ndiwak. Terus anu apa? Ora ning pake. Mas godhok iku. Main di sawah aku iki. Mulai yo. Yo, tuh kesan ya. Yo. Mati. Berarti wah main kucing. Bel.